sarapan Nesan nesu mlaku ning dalan Sawise tekan sekolahan Guru mulai nulis ning papan Ayo mulai sinau pantang menyerah terus maju Pendidikan gawe masa depan Yo butuh pengorbanan Ayo Pak, lagi Pak. Ayo deh, bikin banget. Namku Jack alias Joko. Jujur, sebenarnya aku lebih seneng diceluk Jack ketimbang Joko. Amarga jeneng Jack iku luwih kekinian. Makane di sekolah aku karo koncoku diceluk Jack. Halo guys, saya Ki awake mlebu kelas iki, mlebu kelas jadi. Hai geng, ini konco-koncone Joko. Jack maksudnya. Tapi lek ndek oma bapak ibuku karo adikku yang nyeluke Joko. Joko, nang siap-siap kono lho. Lho. Lek ndek oma ibuku senengane nyenengi aku. Padha wis karo adikku sing jenenge Aisyah iku. Senengane ngomeli aku wae. Beda karo bapakku. Senengane ngladeni aku kaya aku sik cilik. Ya kok ngene iki. Sebenarnya aku izin. Iya ya apa maneh. Makane kadang aku gak seneng lek sing ngeterno sekolah iku bapakku. Duh, kau ini kulele. Jam setengah pitu iki lho, berangkat sekolah ta kon. Wis siap-siap kon iku lho. Lah di kandane pun dene bantai ya diare. Wis ta. Ayo dah cepetan budal. Iya, putet. Ayo, kabeh nek dalan. Iya. Pak, iki lho anake. Dolanan HP ae. Joko, nang siap-siap kono lho. Bapake selak budal nyambut gawe, tak tinggal lho kowe. Iya, Pak. Aduh. Mbok yo ngomong segenap kok, Mas. Ngomong karo wong tuane kok koyo ngomong karo kancane. Ta meneng wae, Son. Wis, Nduk, aja kon reken Masmu iku, arek diatur rencane. Nggih, Bu. Lah iki lah mau kari le. Iya, Bu. Aku kalau sudah sik. Kok Pak tadi dhewe men, Pak? Ngomong apa ini? Ajar lah kene. Isin tadi delok ngomong isin, Mbak. Kalau kita lu Nah. Oh, ya Allah, Pak. Duh rek, kowe iki dolanan TikTok ae. Garai kelas iki aku ganggu. Kon iki cicit. Kudet kon iku. Saiki ku yo wis TikTokan kabeh wong-wong iku. Kon maca buku ae bendinane. Putus buku anjen. Lah daripada dolanan TikTok prilakune gak apik. Lah nopo kok aku lak seneng ah. Boleh.
Ya ngono pisan to, Pak. Jenenge wong tua ya pengin anake bakti. Jadi aku duwe produk rek, iki aku di endorse iki. Kayak skincare pemutih ngono lho. Dadi mari gawe iku kok langsung dadi putih. Wis masakno panganan kesenanganmu. Oke wis rek yo, tak lanjut engko sik yo rek yo. Bye. Wih Didi, pecel rek senenganku iki rek. Sing seneng wis. Waduh guys, saiki aku dimasakno pecel karo ibuku yo. Enak iki rek, sik yo aku dimangan sik rek yo. Bye. Penggawane ngono tok, gak kesel apa sampean niku. Alah melu-melu. Wong mangan komen. Ya selagi sampean jaga prilakune ya gak apa. Dolanan iku tok. Lah saiki gara-gara tulinan HP, sampean dadi gak tau bantu bapak lan ibu. Sampean nek ngomong kaya wong gak duwe wong ganggu basa ae. Halo guys, aku di kantin sekolahku, aku kate mangan nih rek. Iki lho ngombene sampean. Yo ada yang ngono su. Sama tinggal loh. Duh, arek jaman saiki ora duwe sopan santun. Hei, cek. Apa kok ning kene? Iki ngene mangan, ombeku kayak teko sih ani. Oh, di traktir lah ngonjo niki yo. Ternyata. Iya, lu iki lho. Mana yo? Oh, iya yo. Oh, embo mine telu ambek ese loro. Nah, suwun lho. Iya, santai. Nuwun sewu kula badhe tumbas mie kok. Duk, sik tak masakno. Wonten apa to sajake kok merengut? Iku lho Joko, koncone sampean karo Merkan, Nduk. Nggih, Bu, wonten napa? Yalah, lah kok ngono prilakune beda karo sampean iki. Wonten napa to, Bu? Inggih, wonten napa kok panjenengan ngendikan kados mekanten? Yo, asline aku iki gak seneng karo arek sing duwe unggah-ungguh basa. Nanging ya apa maneh, anakku iki ya koyo ngono, Nduk, prilakune. Wis tak kandhani pancet ae. Iku lho, anakku iku seneng dolanan. Apa iku jenenge? Tok-tok. Alah, TikTok. Lah apa gara-gara dolanan iku ya, Nduk, anakku prilakune dadi koyo ngono. Boten semerap kula, Bu. Iku mer karo koncone sing jenenge Via iku lho. Seneng banget dolanan TikTok. Isu awan bengi sing dicekel iku wae. Mripat ta? Lah iya dikira iki dalan mbahmu ta. Lah iya, padha ngono kabeh to sikape arek hijiku. Kini kate mulai suwun wis ndelok live kene. Jalin ndelok live kene maneh yo. Suwun yo, bye. Dumen ngono ku dadi arek kok cek temen bendino TikTokan. Ayo. Mang kowe ngomong guys, Pak jelas blas ning aku TikTokan. Apa cek kene diwara gak jelas. Alah Ben, kene iki kelasane wis paling kondang di sekolah iki Jarno wis arek alay. Halo Re, saiki kene kate OTW nang kafe paling hits dari Pasuruan. Benar. Jelas bener banget. Ya apa lek kene gawe tantangan? Apa ya tadi? Apa ya? Apa ini iki? Apa? Apa? Ya aku lagi nih melayu sampai tekan enggak apa lho. Oh, pertigaan. Terus sing kalah itu bakal praktek kabeh. Apa? Masuk iku ya. Tangan Masuk. Wis yo, tak hitung yo. Tak hitung saiki melayu kene yo. Siap. Siap. Itu ini gelas. Ya. Siji, loro, telu. Jadi tinggal rek. Aduh. Awas kok. Isi Re. Apa? Ini emang nabrak sapa ya? Aku gak weruh. Mandarae bener-bener sing tabrak. Tapi emang tak video le? Iya. Delok Ini delok ae. Iya. Halo Re.
John wajah Mas Ibon. Jajane lo apa le? Iya. Mau Iki lucu temenan iki rek. Tak posting Instagram wis. Apik soalnya. Ben viral kan? Iya iya. Pasti viral. Wah! Mer. Ya Allah, Mer, kenapa, Mer? Ya Allah, Mer. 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 Wis ta nduk nuruta karo ibumu iki. Wis tak elingno, aja nang TikTok dek pinggir dalan ya pancet ae kon iki. Nek ngene piye? Untung Gusti Allah maringi slamet. Nggih Bu, kula ngapunten lan matur nuwun sampun ngilingaken kula. Kula nggih ngapunten nggih Bu. Nggih nduk, aja dibaleni maning ya. Ya apa maning wis kedaden. Delok lagi postingan cek iki. Kok ngene sih postingane? Iya, aduh sangat sih. Ini kabar sih. Rek. Rek. Bin. Rek. Rek. Jel, Brin. Woi. Rek. Apa sih? Iki lho Rek, komenan wingi lho kene nabrak ibu-ibu kantin iki lho, dikomene elek-elek yo. Jelas kan niku. Lah ya wis ta iku urusanmu. Lah kok ngajak-ngajak gini yo gak sih? Semalah saiki aja panjenengan begini. Alah, ngene ta modelane arek gak duwe unggah-ungguh iku. Lah yo, mending kene ya. Lah yo, Mer, ganteng lho kok ngono. Bu. Nyun sewu, Bu. Kula ngapunten. Apa, Le? Ngapunten wingi kula nabrak jenengan. Ngapunten kula. Oh. Sing wingi ku ta? Nggih. Oh. Kula ngapunten nggih, Bu. Nggih, nggih, gak apa-apa Nggih, kok. ngapunten kula, Bu. Nggih. Nggih, matur nuwun.